wayah sore tansaya kelingan prasetyo ing janji kang suci wis do kapito ketiga ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terusing ati senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan nyangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadermo nglampahi Pak Agus mboten kersa minggah mriki nyanyi ki ambek Duh, wong iman jane kate nyanyi dhewe. Lah yo Bengawan Sore. Nggih wau tak jenenge nyanyi ki ambek to? Nggih, monggo. Oh nggih. Ning pinggire Bengawan anake tansah setia Gawang esemu ayu gawe sedih atiku lok ananta campur sari prasetyo ing janji kang suci ing lahir terusing ati senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan nyangka Gusti kang paring lan pasti kita sadermo nglampahi ning pinggiring bengawan saben-saben tansah kelingan gawang-gawang esemu ayu gawe
Matur sembah nuwun pamurtanipun Bapak Agus Bengawan Suri. Pak Yon. Nggih, nendi? Nggih. Pak Yon no lemes. Nggih. Mas, tolong diunggahkan didik Mas, vokale Mas. Nah, cek satu. Oh. Suaraku sing gak penak suarane. Lek mike penak. Penak. Loh, aku iya suarane ngene.